Ya mungkin kalau mengtamat ke yang tadi ki bang, mungkin kersane nak nyoblos buatan pangkling. Okay. Oh. Nah, yang tadi ki mungkin nak nyoblos, kalau kersane buatan pangkling mungkin. Okay. Gitu apa? Putu nih kan? Gih. Angger kayak kemutan. Tonggo nih. Gih, ini ku mungkin. Gino, yang lain tadi. Ini ku anu manggini tengah singgi ambak kok mas. Gih dah. Gih. Lah dadi nek presiden kok seragen cedak iwen ngene kok nak celuk-celuk cepet ya. Nah, ya tadi iki butuh sabun, nak mandi butuh sabun kersane napa, Mbak? Kersane perut ae. Kersane wangi. Kersane wangi kali perut ae. Nek apa nunyu ae. Nggih, nganu napa niku nak jenengan ngeten niku nganu, Mbak? Jenengan ngeten niku napa nggih kemutan jaman sekolah tambah-tambahan ngeten iki napa nggih? Enggak mamo, 5 tambah 5 ngeten iki jenenge nggih. Oh, nek niku nggih saged. Nek jenenge iki saged, 5 tambah 5 pinten, Mbah? Dosa pinten? Iso no. Ya. Niki ngene, Mbah. Lah itu hitungan ngeten nggih. Mbah. Tiang kali ngeten niku cepet-cepetan jam, mungkin kalau suka nih hadiah meling, Mbah. Kalau suka nih sabun meling. Mbah, tua-tua dibedak. Lagi nganu mbah cepet-cepetan ya mbah kalau betul sabun kata nih kok daripada mungkin buatin nih kalau betul wangi semuanya kalau damel tebak-tebakan kesana nih ganjeng mbah limo tambah limo tambah limo kurangi telu mbah ya rompuloh kurang walu betul limo tambah limo tambah limo kurangi telu mbah Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat siang, selamat berbahagia. Semoga diberi keberkahan dan lancar untuk semuanya. Masih di petualang alam kampungku di wilayah Ngargotirto Sumberlawang. Ini jalan-jalan di kampung Ngargotirto lur. Ketemu simbah-simbah ini yang lagi santai-santai ini lur. Kelihatannya habis panen ini lur. Oke, oke, masih di jalan-jalan sore di perkampungan ketemu sama simbah-simbah ini. Yang lagi santai-santai ini lho. Kalian Mbah sinten, Mbah? Mbah Ginem. Mbah Ginem ya ini ketemu Mbah Ginem ini tetangganya Mbah Sarmi. Iki lagi ngaran Jokowi. Oh, ternyata baru keinget ini Mbah Sarmi, Presiden RI kita Bapak Jokowi. Niki kula nyuwun donga pangestune ajeng nyalon presiden 2030 Mbah kula Mbah saking Sragen. Mungkin nek presidene caket Mbah saking Sragen iku. Dadi ilek-ilek nang Ngales Kobong ya cedak lho Mbah. Nggih, syukur alhamdulillah pendongane baik. Nggih. Saged kabul. Amin. Wong dongane nggih Mbah, kula nyuwun dongane tiyang sepuh-sepuh ngeten iki ya Mbah. Nggih. Aku mangke kae mak wong paling jan yo. Mugi-mugi nggih. Kata sing domileh panjenengan. Nggih, amin. Nggih. Kula mboten gadah napa-napa namung kula ngano modali namung omongan ini swara, Mbah. Nggih. Muga-muga sing penting kula ngano ya Mbah amanah, Mbah ya. Sing penting niku mlampahe kalih nggih, Mas. Nggih. Nggih. Ning kene diugemi sanak sedulur. Nggih. Tonggo teparuh. Nggih, Mbah. Lah ngene iki nek jenengan ngene iki ngono, Mbah. Lagi panen pantun iki. Iki larene sing gadah, kula niku nderek lare. Iki larene nanem pantun nem mboten munduh iki tebi banjir. Sik do pangan anu kedung. Oh, niki yang ngombon do ngoten niku mboten saged ngandhap niki rek. Lah niki rek ngene pun tiga iso banjir, Mbah. Napa wingi-wingi? Toyo. Oke. Okay. Kene benangang niku. Oh, keng nganu. Nggih. Dong ombo. Oh. Lah jukan dong ombo niku. Oh. Kan. Oh. Lah mriki okay, terang niku nek Solo banjir nang mriki ta, Mas. Oh, dugi mriki ya, Mas. Nggih. Oh, nggih. Nah, bendungane teng dong ombo mriko. Sing bendungan ageng. Lah nek Mbah Tugin namine Mbah sinten, Mas? Mbah Ginem. Mbah Ginem. Lah Mbah Kakung teng Alah Mbak Kakung niku pun boten wonten ngenteni. Oh. Lah niku nderek tari kula jajan setri. Sing jaler nggih kerja teng Solo. Hmm.
Mami. Nah, ngenten iki nak jeneng masak ya, masak ki ambak napa dipasake putrane? Putrane. Oh. Putune. Oh, nggih. Lah niki saya tes pun isone pinten, Mbah? Nggih, usane jenengan pinten, Mbah? Usane. Kula niku rek mboten 7 dosonan langkung nggih. Woman punten 80-an. Pun langkung, Mas, lho niki. Sang dosonan paling enggak. Nak, nak atusan nggih dereng enten ya, Mbah. Nah, 100 nggih dereng enten, Mbah. Wis dereng ya. Dereng, Mbah, mosok atusan. Anu napa niku tunggil kula sak ponak-ponakan niku pun resik. Oh. Namung kula ki. Malah kantun jenengan nggih. Nggih, senengane. Wah, ini ketemu sama Mbah Wagin, Mbah Ginem usianya nggih hampir 90-an, hampir 100 ini. Usianya kurang lebih nggih 90-an, hampir 100 ini, Lur. Masih wentes seger waras ini, Lur. Nggih niku anu, Mas. Pendelenge kula niku, Mas. Oh. Pendelenge niku pedhot. Nek nek kenging ketarak niku cantene dokter dari mboten. Oh, nggih pun cara gawan sepuh ya. Ha nggih. Nggih gawan sepuh. Salah batang dokter dari niku namung sengen dek meme anu napa niku gaene nggih wong tani niku nggih matul nggih nandur-nandur ngoten to Mas tinggal wong lanang niku nggih tani jambak ngono nggih. Oh jenengan nggih sing teng sabin-sabin ngoten sengen se Mas ini kro anu niku pun dek dolare ning mriki niku. Oh semlange niku nggih nek mengke teng sabin jambak deleleng. Mungkin nak ajeng masak, mungkin nak lola lali ni, kenging listrik. Geng. Aku tu si pendet, lari kalau jalan, nanti kurang dia kalau tenggelam. Oh, geng. Dekat kita ni Mbak Yuni. Anak songo ni tu. Anak kalau nuku, sakai nuku songo Mas. Pun dilongi, jalan. Harus apa? Kale, seterine, setinggi. Oh, yes. Niki Mbah, kula sukani nganu mie rasane dik masak mengki Mbah. Oh, nggih matur nuwun Mas. Nggih, sami-sami. Butune mboten saged maris napa-napa, menawa wase ndengake Mas tracing. Nyalon presiden. Nyalon presiden muga-muga dadi keturutan. Amin. Gondro Mas. Amin. Aku kudu dapet dapet iki dhuwur. Nggih. Dadi pangan sing gampang Mas. Amin. Gamel ngepyuri anak utung genjing nek masing pun dados presiden. Amin. Nggih, alhamdulillah petik doake bae. Nggih, matur suwun, Mbah. Sugiane saken. Saken nggih, sing nyalon presiden iki, Mbah. Masing ten, Mbah. Mas Gino. Gino. Gino Waloyo. Ampun supaya mengke dingake Mas Gino kersane dados presiden nggih. Iku niku nggih Gino etane. Oh, nggih, mau kula kek kasduran keng mriku wau nggih. Kula niku nggih anu Mas. Pak Presiden Pak Jokowi niku nggih pun mboten semerep tulisane. Niku nggih didudahke kalih sing anu mriku. Nggih didudah niki. Nggih selamat-selamat ngoten niku nggih kudu ngematke. Niki Pak Jokowi sing ajeng ki ambak ngoten niku. Nggih, mengke kula mengtamatke ngeten iki, Mbah. Mengke kersane nak nyoblos mboten pangkling. Nggih. Lah, ngeten iki. Mengke nak nyoblos kula kersane mboten pangkling, nggih. Nggih ta, Mbah? Nggih. Putune ke? Nggih. Angger ke kemutan. Tanggone. Nggih, niku nggih. Gino, nyalon pancen. Niku anu manggene teng ajeng ki ambak kok, Mas. Nggih ta? Nggih. Nggih. Lah dadi nek presiden kok sragen cedhak iwen ngene ngono celuk-celuk cepet ya. Jenengan ngeten niku nggih nganu nggih. Sering biasane nek mandi jenengan beto sabun napa Mbah napa sabun libo napa nufo napa napa ngeten. Nggih. Sak kecekle. Oh, nek sak kecekle kula kula beto sabun iki Mbah, kula kula sekali sabune Mbah. Nggih. Niki sabune mereke Fresh setunggal. Nah niki setunggalnya jenengan lah. Nak nganu sabunan nggih, nak ngeten iki mbeto sabun, nak mandi mbeto sabun kersane napa, Mbah? Kersane peret awake. Kersane wangi. Kersane wangi kali peret awake. Nak nunyu e. Nggih, nganu napa niku nak jenengan ngeten niku nganu, Mbah?
jenengan ngene niku napa nggih kemutan jaman sekolah tambah-tambahan ngene niku napa nggih enggak mamo 5 tambah 5 ngene niku jenengan nggih. Oh, nak niku nggih saged. Nak jenenge ngene iki saged. 5 tambah 5 pinten, Mbah? Dosa pinten? Iso. Ya. Niki ngene, Mbah. Lah hitung-hitungan ngeten nggih. Mbah. Tiang kali ngene niku cepet-cepetan jam mungkin kalau suka nih hadiah mulai, Mbah. Kalau suka nih sabun mulai. Mbah, tua-tua dibekai. Lagi ngene, Mbah. Cepet-cepetan ya, Mbah. Kalau betul sabun kata nih kok daripada mungkin buatin nih kalau betul wangi semuanya kalau damel tebak-tebakan kesana nih ganjeng, Mbah. 5 tambah 5 tambah 5 kurangi telu, Mbah. Ya, 20 kurang 8. Betul. 5 tambah 5 tambah 5 kurangi telu, Mbah. Anu kurang telu nggih anu. 17 13. 5 tambah 5 tambah 5 jiko nah telu. Nggih. 12. Wah, pinter. Oh, hadiah iki ngono iki. Hadiah sabun mele. Sabun apa? Sabun mele kersane awet nggih, Pak. Ngadi iki dhuwit kok kan gedhe kula wah. Masih ngadi. Masih ngadi. Anu persediaan niku mbak katane kata. Mungkin aku dadi presiden Mbah niki sing anu. Sing niki sing ngebel. Nyamun dungane. Nyamun dungane nyalon presiden. Bojone jenengan sing nyalon presiden, Mbah. Satu kok. Ya, ya. Batu nentek, Mbah. Mantap sampean. Mbah iki kok. Mas iki mandak anu wong tuwa-tuwa ora ngerti. Ana dibetaki wae. Ya gitu aja, Lur. Gitu aja masih di petualang alam kamu ketemu sama Mbah Ginem. Kali Mbah Sarmi. Cukup sekian, banyak terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Gak, Mbah, parangin, Mbah.